Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku Keluarga Irfan. Jadi neng sore ki alhamdulillah naku ya udan dan semoga hujan ini membawa berkah. Naku dagang kok ya muga-muga ben kok pas jame kira-kira jam 3 dan ini sudah menunjukkan pukul 1 siang lor. Aku guragi gorengi dan mae kembar lagi asah-asah. Ora piye-piye, pokoke dilakoni wae nek jenenge wong guragi dagang anyaran kudu semangat, Dek. Terang ora ya iki. Ya insyaallah terang kok. Walaupun awake dhewe ya ora ngerti jam pira arek terang, dongane wae muga-muga iso terang ngono kuwi. Jadi iki mau aku wis bar gawe kolak lor iki kolake wis dadi iki. Tak sepilke kolak sing di gawe make kembar mau iki kolak gek karo iki juluwe karena iki ora dikebaki ngopo mergane cuacane kayane tidak mendukung ngono kuwi tapi ya tetep berjualan lor. Wis rampung terane le gawe racikan es buah. Gek aku oh ya gorenganku lor. Gorenganku kok kudanan dong. Gorenganku tak tinggal iki. Nah iki tahu susur. Tahu susurnya iki sing dhuwur wis garing ya tak malik. Ya kaya ngene iki. Aku gorengi lho. Iki aku ora nganggo kayu bakar karena hujan to kayuku bacot kudanan. Gek urung sempat mepeni meneh. Karena engko nek umpamane kayune ora garing sisan engko ndak gorengane do dadi cacatan ngono kuwi. Dadi aku ki kuduane deres tenan iki mau bar glodek barang. Heeh. Baru dan glodek kayak iki yo banjir to kene. Udane kaya ngene iki lor. Urung reda udane isih banter iki. Ah ngene iki sedo. Udan deres. Muga-muga kayak iki engko terang. Mendung putih iki kayane. Mendung putih. Ora udan-udan to, Ndi? Ndi apa kandha kae? Lah kandha ning ndi? Oh lah bubu, lha iki andukan kok ndak masuk angin. Wis gorengi ya ini. Empun. Pun lekas gorengi kula iki. Jadi ini bulekku dolan ke sini lho. Dolan rene bulekku. Nah, iki sik endi mah. Udan-udan nek masuk angin. Lah nggih. Banjir to? Iki perabotane wis siap di garingke. Siap digaringke. Ya iki mau kolake. Kolake ke lur. Wis adem rong wis. Urung adem. Dikipas apa ya? Dibuka kayak dikipas. Diruyuk semut. Kula? Wadah kula wonten mriki. Lah pun anu dereng niki. Oh nggih. Penting garing punang. Itu golekku dolan rene lur. Bon. Nggih. Pas. Malah dadi anu iki golek nggo narek leren. Lah aku ngeles. Ngompon ta? Dak wis dilit. Ya iya wis mari. Nggih. Wis suntaknya mriki mang. Nah. Bon. Tak delehne karepan. Sing ora troco. Troco ora ndi kono ndi? Kowe iki apa ate ngasih brindil kono iki? Mbok andukan ta ndi? Andukan ne? Jangan dianduki, kok ndak masuk angin. Jadi suasana masih hujan iki
Ya karo alon-alon lho. Nyambut gawe. Jadi engko nek umpamane dilalah ora terang ya tetep iki sing genah tempe ini iki ora tak teruske karena engko ndak turah akeh. Kemungkinan kok goreng tahu sik. Karena belum tentu engko ke terang ora. Karena cuacane dasare yo musim penghujan kene. Tuh hidup barang ya. Ono duduk lho. Nang duduk. Ya wis engko tak sambung kok nek wis matengan kabeh engko langsung ning warung kono. Aku karo mae kembar nyepake basa pirantine sing arep dinggo ngetokke le dodolan ana es buah dan kolak karo gorengan. Dan ini mae kembar wis nyepake pesenan iki ning ora dik mau. Kuwi papat iki. Mbak Siser. Heeh, karo Musulis. Bagian. Ini Pak Kui. Oke, jadi Kopra. jadi iki sekitar jam piro pas aku masak mau. Tani sendak ya. Ngasih saiki kok udan terang ngono masalah. Dan ini saya bersama Mae Kembar tetap jualan lur. Karena jenenge wong dagang iki nek panen arep mandeg wedi udan engko dadi pelanggan iki engko kadang sok mikir engko ndak sananu wong ki ora konsisten. Wong ki kurang tenanan ngono. Mesti ana wae ngono gitu. Jadi semangat jadi ya. Semangat Pak. Semangat Pakmu. Atau Dik Ken sapa jenenge? Ken Kenata toh, tak kira Ken iki Kenata ya ada. Bukan kan. Aku ganteng kayak gini kok. Aku ki Kenata, bukan kan Wirasabda. Guyu apa kan? Iya nek. Oleh ta disetting ta. Besok nek wis gede tinggal dokumentasi ya ta. Dan ini Mbak Dian tuku apa Mbak Dian? Gorengan. Karo apa? Karo kolak. Udan-udan iki mbokan mantel lagi segel. Ah ya mantel ya. Kepiye Dan? Di TikTokan ini. Oh, TikTokan. Ya, iki apa iki postingan kapan iki namu ta iki? Senenge sapa Dan? Nang TikTok senenge sapa? Aku ngikutin namamu kok. Ah ta? Ya TikTok. Sudah mau neng kono pas dipilih kacang rek kayak bumbu mah. Heeh. Oh, tak ikuti terus ya. Ora ngerti. Aja nang nek sugeng. Sugeng ya. Ya wis engko disambung meneh. Kan ngro ancang ngene iki. Setengah hari rampung kok. Sapa Di Lampung iki mah. Oh malah neng goran ta wi. Le paketan iki. Nek jare nang pelayan. Malah anu ya jelajah dunia. Ora ngerti. Apa, Duk? Es. Pengen Es apa, Bang? Rancang. Wo pecel. Wo pecel telas ya. 85. Nah, gur kari es. Waduh. Ye. Rancang juga lho. Datanya melep-melep kok kayak. Kurang jarang, Bang. Rasa tau banjir gede. Lah ora wong mau tak kira nek ora butuh ke jarang. Tak simak apa? Nang ndi ngomong datan terus arek mulih. Berarti nek udane terus kodene men pampu. Ngomong ngono wae, kok ditambahi iki megane wis semene. Kopi. Waduh, Pak. Jadi kopi ya. Dalane wis rapi ta kan iki. Keren ning. Kok diomongi wae iki wis jurue semene. Iki dene kan ning. Iki. Lah iya, omong. Nek ning ngene waku. Semanggi iki ngendi? Den, iki kok ditambahi ya, Den? Oh iki juruh. Iki wis jurus tok karo anu wisan. Tambah banyu. Mergane nek Ora nggo galon jare. heeh, galone keri. Ya. Arek jumo isi aene cah. Nuwun lho. Anda kini tumbas mas jajanan mas lho ora nggowo. Heeh, mau karepe kon nukokke jajanan lah ning dadak ngidul lho. Terbuka lho. Apa ya? Iya, saat ngombe dhewe. Ya anunan wae tadi. Lah dote ta, Bi. Heeh, TPA ya, Den. Arek ning kok. Ya wis diracake es. Mbah.
Alhamdulillah iki wis meh arep buka lur iki ceritane mau. Gorengane wis entek. Gorengan kayak karo apa pecel ya? Karo pecele wis entek, gorengane entek dan ini masih es buahe isih semene isih lumayan nih. Karo kolak. Kolake isih sepiro ya iki? Nah, iki kolake. Kolaknya masih segini lur. Enggak apa-apa, nanti tak makanin. Bahasa Indonesia. Iya, pokoknya alhamdulillah kabeh ya wis kelong. Dan iki wis meh arep maghrib, gak aku ya arep buka karo mek kembar ke bar kuwi gak leren. Engko buka ning kene wae ya. Oke. Iki ngene Mas Topai Mas kene. Oh iya, heeh. Iki sing ndi iki apa ndi? Oh kuwi, ya. Apa? Terima kasih. Sendoke iki Mas. Jadi Gari ngenteni adzan. oke, jadi ini meneruskan vlogku. Iki mau lehku dodolan lur, alhamdulillah walaupun hujan dan payu. Iki aku sambil menunggu berbuka puasa. Waktu berbuka puasa iki ngenteni karo jagungan dhisik wong mergane iki ya isih sedelo mengkas, isih sekitar 5 menit lagi. 5 menit lagi. Nek jam mulai. Pak? Endangane sik 17.53. 17.53. Ya mang menitan lah. Mang menitan. Dadi mengawan ki wakeh tenan anune ya, Dik. Saka tuku endhog, endhog gemak. Cobaane to. Heeh, saka endhog gemak iki dilelah entek ya, Dik. Endhog gemak entek, rempelo ati entek. Rempelo ati entek lho. lur. Iki kawanan mau ki. Oh iya, wis rada awan le tangi iki. Heeh, lah kandhake ndi rak sekolah. Sekolah. Loro kuwi gugah-gugane angel. Ya mau gosok sik yo an. Iya. Gosok seragam. Dadi sing pekerjaan ngomah iki ya tetep dirampungke sik. Walaupun ana gawean iki ngeracik-ngeraciki dagangan sing arep dienggo ki tok ya, Dik. Anak ya kudu disiapke. Disiapke. Sekolahe terkesik Agi iso pasar. dodolan, iso ning pasar. Delala ning pasar entek-entekan. Entek-entekan. Kayak mau tahune kok olehke sing gedhe ya. Heeh, entek delala iki sing rego 400 entek. Nenenge sing 500. Sing 500. Dadi biasane kuwi rego 300 apa 200? 400. Biasane sing standar cilike lho. 400. Kayak 400 lho. Kayak sing iki mau 500. 500. Tapi gede tenan. Gede-gede. Gede lah. Aku mau arek ngedoli ya pekewo to biasane 2003. Ya, biasane 2000 iki oleh telu nek ning desa kene lho. Kayak kuwi gede-gede mau dadine ya saklong tak hitung 1000. Heeh, sing tahune gede iki diitung 1001, tapi rada gede dan sing cilik standar. Telas sih. Nggih. Pecele nggih telas. Nggih, Mbak. Alah, Mbak. Kanton es. Kanton es. Nggih. Dadi ya iki lho, dadi nyelikke iki mau gorengane barang aku dilalah ya ora tuku sing akeh sisan ya Dik bahane ya. Tahune karo tempe. Apa wis? Wis lha Kak. Kena. Oke, tak anu nek wis adan tak melu buka. Kayae rong. Biasane kono kek adan kok. Lah iki ngawur. Ngawur terus. Wis bakso barang mau. Ya engko aku tak nunggu sing kene wae ya. Ono kuwi jadi ya jenenge dagang yang ngene iki. Dadi ternyata kuwi wakeh tenan sing dipikirke ora gur badhe rugine ya saka kulakane, saka apa-apane diitung ternyata lho. Batal. Iki aku wis krungu buka puasa iki lho. Iki ning musala iki sono ngir. Iki aku tak buka sik ngono kuwi. Iki bukaku karo es campur sing cok tak gawe. Ya iki kaya ngene iki. Namu. Aku sing iki, Dik. Gak yo. Bos ayo, Bos. Bos panggil ayo. Lah iki ana kancaku ning kene lho iki. Gak yo. Dewe. Woi, wis bakso. Wis to? Wis ndisiki to? Oke. Heeh. Ndonga sik. Oh iya. Iki mbak kembar wis arep nyikat iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak mana ta, Mas?
kesempatan ono. Kayak marah tuh, Mas? Ayo. Iki lho. Aku wis kok. Kapan urung? Ayo wis digawe ke bakso kae lho. Kayak bakso. Iya. Kebagian. Gak aku engko tak iki. Karo sedeng bareng dadi men pikirane men iso plong. Pak, to Pak. Pak? Digawe bakso kae lho, Pak. Gawe ke bakso Mbak Dian. Gawe bakso. Kayak ngono. Kan rono. Iya. Lah iki wis wektune wis buka. Lah wis ngir. Pokoknya tak nggo pengalaman tenan iki wis matur nuwun sing sampun mensupport, sampun ndukung konten-konten kula sing masak-masak yang dagang iki wis matur suwun sanget. Kayak aku tak nyuwun pamit karo Mak Kembar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.